Ya nek nang Indo gendut-gendut cebol. Ya malah kayak gulungan alang-alang ya. Mbaknya nyicip. Tapi aku seneng iki loh. Soalnya nggak terlalu manis juga asamnya sedang. Kalau ini karena manisnya terasa jadi asamnya jadi kelihatan asam ngono. Kalau ini kan iya, kalau ini karo nyawang. Lera. Mana kita tokin den. Nyelenden. kalau itu kemanisan, makanya rasanya agak ada perbedaan antara manis sama asam. Kalau ini kan nggak terasa, manisnya nggak terlalu manis. Bener ini rasanya apa sih? Nanas tangga toh? Ya nanas. Aku nyelih ya. Nyelih ya. Gak ono klengkeng. Ini kuwi dukun nanas sak duran ngono. Lek kancaku ya lucu ta. Nandur apa jenenge? Pine kangkung tukule kanu kates. Oh nandur kangkung tukule kates ya ora lucu to. Berarti biru pineh mare. Winin kan kangkung. Dikawin kayak gue. Ya bolongan Banyak delok TikTok. paling bolongane kangkung apa enek isine kates. Wah, pucak kedel temen berarti gua. Robani. Ayo kapan tuku ayo barengan Mbak. Order. Nih, kapan tuku pare nih? Kandengan ayo tuku apa? Pare. Oh, gelem ae sak sandangan. Enak ora? Aku situ ae marem botene kandengan sampean Luna. Ayo. Iya wes aku ya. Kapan? Lembo sampean, pokoknya sampean tuku aku ya melok ya. Lah wis awakmu Konsisten bareng-bareng. Lah saiki bahane enak apa ora iki? Mbak Misri produksi kok. Aku parene siji ambek Anu ne apa jenenge? Gedange nek ora. Gedangnya kan gedang apa? Gedang biar. Kripik pisang. Gedang biar itu enak. Kuake gedang biar. Barang tapi kan gedang. Tapi jelas ya. Ndek iki tas pesen kancaku sing 4 kilo iku pundi kok tapi. Siji ora Saya enggak libur, tapi juga kancane sing wis wis kirim deh. Tapi pesenan. Aku ya lucu kan ya. Aku arep Ngomong kapan ngono dadine aku kan misrine ben. Aku ora nek sing gak ngomong. kok lek wong-wong anu apa pesen aku ya pesen pisang. Pesen apa? Kripik pisang. Pisang koi. Mbokku ya Saman parene pira nih? Ini ya apa? Ya wis, berarti awake gandengan ya. Botene Siji 1/2 kilo to? Bote iku apa bote? Biasa cak kresek aku. Males. Aku kan apa pas pesen sekilo kayak piro? Berarti piro? loro ah. Jadi loro ya. 1 kilo lo. Ya wis kok campuran Mbak Oli pulang kok. Kok regane kok kilo. Iki botene. Botene masa 1 kilo. Aku botene ambek Mbak Win gandengan. Berarti sekilo, pare sekilo, bombotnya sekilo. Bayar langsung rupiah ya murah malah. Aku udah mikir nih ongkir. Kamu lagi baga ya? Gimana sih? Oke wan, kok ongkir paruan. Aku katakan konjok kok ditata langsung ana ya. Rupiah murah lebih daripada tuh mungkin yo. Pas itu aman. Sekarang apa itu? itu ongkir. Aku di omah aku singkong. Sik krepek bote, sik teko sampean sik utung. Kok. Kilo sini pira? Lah aku ora iso mangan. Mentang ada. Nek pareku kancaku dhewe dadane 4 kilo. Karena petkane kanca-kancane kan tas mulai. Apa tuku jajan akan tuku nang kondisi saka aku tengi. Iya anjene. Setuku. Aku kok ya ngono lho. Kilo dadane petang ada ngono kok. Mbak Misri langsung tak. Apa petkane kanca-kancane. Lah, bahane enggak ono Mbak Misri teh. Terus Yo enggak iso aku mek oleh keduman pira ngono. Wah, pira-pira sing penting pada bayar dipangan sunek kok. wis kilo dari papat petang ada dadi mangan ngirit sebek ya. Karo kuwi apa kripik pisange ya sekilo dadene 4. Ora iso lagi pisang. Terlalu abot. Loro. Jadi loro, 1/2 kiloan. Kripik apa? Singkong. Singkong karo kripik wae. Bote. Bote iku baru bisa petang ada kan mrowo oke. Pisang kan ora melar. Dari apa Mbak Win? Anu, krepek
sih kan. Bote. Pokoke keripik bote karo telok kena dadi papat, tapi gak sing liyane iku gak iso. Pisange kuwi Abot karo kuping. dadene loro Telur setengah kilo. karo apa Sampeyan mikir saiki mangan sik warak aku. Aja ngomongin dodolan aku. Bisnis mania cuan. Kuwi terima do aku adekku. Oh, Sri, apa Mbak? Ada telur ora? Bisa piro? Tangkilan kira di Hong Kong. Makire nek kok wong bayar dhewe aku ya gak mikir apa? Gak mikir duit mlebu rene. Mesti packingnya oke Rene. Ora oke tak propose untun. Dadi ini orang anu. Aku pokoknya pengen bebas ora mikir nih duit apa nang Mbak Ga. Tuku sakmene ndang transfer pisan ngadekku ya. Dadi ini rasa kirim apa Alipay langsung duit rupiah ting ngono saya kan oke. Apa banking. Karing cukur dhewe. Jika dhewe kono ben aku ora mikir utekku ben rada encer ngomel karo wonge bebas. Penamen. Ya harus penak ngono kuwi Mbak Rina. Hidup iki janda ya harus penak lah. golek sing kepenak yo. Yo. Jare janda buntet iki ngono kuwi. Mulane janda iku jarene kon sugih duwe kok gari ngongkon ngene gari bayar. Nek ngono aku ya arepe melak apa jenenge Ya, harus ngono. sugih garek duding kono. Lah nduteng Iki garek kene kuwi iki. golek Garek ngono yo. Weh, tak kirim duit datang ngono ya. Janda iki lek ngomel ngono kuwi kaya aku. Dibos tebu ngene iki Tas Mbak arepan. Sri diapet dudol. Pak Sri, tasmu diapet dudol. Nah, Wingi sapa sing ngate kok ngon rabi wong kene Mbak Sri ya? Iya. Tapi 40 murid sih. Ayo gas. Mah ora selera karo wong sini. lek nang kene iki 40 sik enom ah. Tapi Mbak Sri, ntar kita kalau libur main ke rumah sampean. Tapi tergantung kene iki apa lanang tapi ora iso ngene polok. Kosok sama Ruang tau. Jare tau apa? Paling kan ora Ini kene mesti panggah kerja. itu apa gak kerja soro. Ya tergantung, tergantung bojone segede ora, tergantung bojone izin apa ora. Jangankan kita wong sing jenengane Cina kene Cina kan Indonesia sing bojo nang kene ya masih tetap kerja. Jadi jangan menghayal tadi dadai nang kene lah. Dadai ditane Ora lanang. Dadah. dadai kalau Indonesia dadine Ayo 100 juta. Dadah ngono ya Mbak. Majikanku wae kerja kok. Ora usah menghayal. Cuman kerjane kan beda. Nang kene kowe aku nek ditakoni kowe ora pengen ketuane sengsara ditangga. Wis mare ngono. iya nang kene lek tuane ya soro Tuane ora kenal tangga, ora ana sing nilai. penak nang Indonesia Kok matine dibakar. Ora ya anak muslim lah kowe. Wis sengsara bayar dibakar. Tapi bayar larang kok barang. ya ben iki pane pajeke nang kene iki kok Nyewa tuku tanah. ngomong sik sehat-sehat kuwi padha tuku tempate iso lek bakal aburi dene kono yo aku rono iki Kudune anu ini ya. Apa anu wis celengan Pendeng ning Indonesia ra digusar-gusur. wis celengan nang Indonesia ora diguso dadan sitok tok wis kali yen kuburan 7 tahun ora ya nek dongane ya nang Indonesia lek nang kene dongane ya sudah eling elinge mek gur pas kok harta warisan dibagi nah, Indonesia walaupun eling kan khususan ahli kubur muslimin dan muslimat alhamdulillah Lelek ning kene ora ana khususan ahli kubur muslimin dan muslimat. aja dicampur-campur dulu karena Mbak Rina tak apa Lho ana plastik ya, men HP dibuang. Ini bari. Diput diwarnai wah dicawe dengan Mbak Rina Mbak Nia, Mbak Nia, Mbak. rasane opo? Ya enak lah Jan, Bania kok nah, daripada dikuak Ya iya. ini plastik nah ora, jajal pilih di gua apa dicampur wae plastik, wae plastik. Ben enteng. Campur kene lho wis iki domongi kacang iku sayur enak, iku sayure tewel enak. Kan biasanya masak tewel iku campuri kacang enak. Kalau dadekno blendrak. daripada dikuak ya nih ya Sama Win. Nera. lendrang iku Blendrang iku apa? lendrang itu jangan yang lama di Mbaren. Jangan ngetan. Kayak nyanyian kae kalau nget-ngetan ge opo kae. Yo nget-ngetan iki jangan daerah tahu krungu jangan ngetan nih ra ngerti jangan ngetan blendrang Mbak Nia manakno nih man yo. iya tak mana ben sugih aku
Ibas wedhus. Iya lanang wedok. mantan koyo mangan jangan nget-ngetan. Kuwi lho wis dilakokno jan. Lato-lato bangku. Wis dilakokno. Aku udah lato-lato kuwi. Pas cocok. Iki nanase dijan kita apa nyapa? Lenaro mantan. Terus kita ya engko iki Mbak Alif. Ya sing ngapus Mbak Win. Apa? Yo kene rewangi, direwangi tak rewangi. Kenapa tak dadan sita engko apes sampe. Ora, Mbak. Lah tak dadan abot iki kono beruntung dia. Lho, lah iku. Ndi? Lah iku kawan. Ampam iku. Iki karo iki abot iki yo. Yo. Iki pembagian tugas ngerti ya. Balik ke pembagian kelompok. Enggak njero weteng tau jublek. Ini iku HP. Lah langsung HP kosong. Ini HP. Jaluk tisu. Ora leh iri ta. Iki kelasmu komen-komene. Kom-kone. Dadi kuwak kae sik akeh to lho. Aku yang gawe kelas sih. Kan kate korban, dinyang 700. Mbak Win, gawa mengko go ngemilan nang karo mlaku. Jong dia diet. Lah iki sapa sing gawa? Sampeyan kok dipangane ta dibuka? Lu dipangan. Kowe kon aja gawa CFC digawa kabeh sekilo. Iya jangan libur-libur kok nggo barang. Karo mlaku nggo tambah ya. Yo. Eh Jawa sitok-sitok digawane di. Sitok-sitok. Ya iyalah, mung terus madang disandingi cemilan. Jero iki nek lomboke. Nah kuwi lomba kudu dibagi wingi kok. Kok balik Kuwi engko lek lali bae digo mlene arep bae. ora. Aja sampe lali. Abot soalé. Banyune sik lah. Ngopi ya rek, ngopi. Ora aku yang gawa. Ya direwangi nggawa ora banyu kuwi piye yo. Aku njaluk ya. Kurang enggak kopi. Kopi iki nek kene iki jero nek kopi. Lah kok njaluk kopi car-car ora nek Malaysia. Iki ngene sampah ora. Ora lho aku goleki sampah isane Apa kuwi? isane ora. Kok dipangan iki kresek iki. Kok dipangan ya, kok dipakai ta sapa to nek ora dianu. Karewangi gawa. Kagak Mbak Nia ada karewan gawa. Lho lah. Ini kan gawe nih kan nih. Oh tapi tadi nih mekar nih. Kare ki enak nggon titik lho. Enak nggon titik lho. Ya wis ono. Banyune isih ora. Banyune isih ah. Aku ya engko nek arep ngomong ya. Iki sih lebu kene apa kono? Sampeyan iso gawa apa ora? Jangane kan ya kok kae lho. Ya wis ora usah. Ya aku lah gawe bali nih lho. Nih. Sampai cukup lah. Kok tak ceritaan pokoknya. Mana juga. Imang taline sapa? Kali ini kuwi kondom kok. Tali kutang. Tapi ora telepon tas wis apa lho. Masa apa ini nggo tas apa ngono. Ayo iki wedajangan kowe. Telepone tasku kene sik ditoto sing apik. Bener ketok. Jangane kan wis enteng dadi saya ayem. Aku ana payunge bareng kok. Ya enggak apa gawane payung. Tak totone sing meneng. Kalau kerupuknya sih. Cari kulit BC rek. Nang WC. Oh yo. Iki permen candy ya. Iki kan ini iki. Kok njaluk mana mang?
Mbak Win, Mbak Olive. Mah aku apa tak kenapa ini? Rambut tak. Wes dah. angin. Nantangin. Sik tak tatan dulu. Kene lho bangera, kene lebih. Berak tenteng-tenteng petentang. Lah Mbak Sri atasnya bomplong. Men ora ana iki, Pak. Ada kerupuk. kene lho boni kene. Saya ku names iki. Ya Mbak Nia mana? Lah ngarang aku ndek permen. Cici pisin Mbak Nia gawe lah. Iki permen iki cut mbok lah nggawa. Lah yo ndek kene kowe ra gedung. Pek ol. Mbak Sri tasnya bolong. Ika. Lah urung dilebo-leboni barang kok. Lebok-leboni barang apa? Nek kerupuk. Oh tak tabok. Ora ngerti nang kene ana ke shopping, ana celana, ana jasit barang. Oh iya, nang kene promosi apa jerone tas? Ana lombok iki. Tas sini apa diomong nih? Wah mari shopping ning ndi ku mau jan. Iki bayang nguyu susah weh. Wis shopping iki, Mbok Dik. Aku iki. Keren apa Pak? Dua. Mbok tak sapa? Apa apa iki dua dah? Enggak ada. Uang apa iki? Tas. Dua. Bisa bae guyune lah. Yo. Lah Marina kurang ajar aja lah. Nguyu jenenge kayak ngetok-ngetoki Mbak Win. Ya ngono lah wong aku mbek kerupuk. Tapi kan Mbak Win wis nyuci sih. Lah wong ngilokno, Mbak. Iku wong cilik ku sama Mbak Rina sedeng. Rina yang meteng. Wah sing tuku, Tri. Muat ora wi? Soalnya wong Indonesia ki akeh bokonge gede. Iya. Dadi pas mlebu ngene sing angel. Nyantol. Kan bokone sing angel. Teko pupu lek aku. Iya aku ya bokong. Berarti sing salah apa? Kalian enggak betutup tapi apa? Panas. Mangkan enteng. Iki sego panggan. Oh, sampeyan nggone apa tak foto Mbak Nia aku panganan. Ngono kok njaluk nganu. Nah, aku Mbak Nia mulai sapa sing masakno? Yo Pak Masak dhewe-dhewe. Restoran, guys. Restoran sing masak ya, Mbak. Orang yang masak. Kok mulai bareng to, Mbak? Lho rumah samurai lah ngomong Indonesia Raya ngono kan bikine terus ono tak nia. Karepe ngenteni Mbak Nini balik terus. Nonton dirimu yo kesukaan aku nih selak nayeng. Ora, Mbok. Datak lauline ono teko Gusti Allah kok ora nayek, Mbok. Ya uli tapi kadang ya nek es payete. Apa menopause? Ora nek kayete, Mbok, sing umur 40 kok. Apa menopause? Menepos ya suwe. Umur pira kuwi wis kok suwi piye to? Wis iki lambe terbuka. Terbuka ya kebablasan kuwi to. Mbok, wong lanang gak ono menopause. Wong wedok enek bolongane ngono to. Lek iku pancen wajib golek buntut bahaya operasi. Mangkane wong wedok iku oleh menopause gak bingung karena gak mungkin ngate buntu. Kan Agak bolong. Ayo aku ya. Wong ngate terus ngomong nih Pak kuwi. Nang. Guys, iki lambe babrok lek. Lanjut mlaku. Apa tae sih ya? Bangga. Ya, ndang. Kok permene Ndek Mbak Nia? Cek mermelek. Ku permene kecut pertama keri-keri legi ya. Lah iya mermelek, merem dhisik mermelek. Meremelek. Tuh aku kak. Kecut. Pak Erli sampai kercing-kercing kok biasa baik. Biasa baik. Coba biasa baik. Kuwi lek aku mangape mang permen tak delok dhisik wedi ku lek teko ini. Soalnya kan wis kecut, wis pahit, wis biasa. Biasa baik ya. Biasa uripe. Ngono. Iya sing man. Biasa baik lanjut mlaku. Ora luwe aku nyawon. Apa izine ya?
kurang sekilo. Pagah mental ya. Aku podo ae tiba ya mentol ae pangan. Lah iya. Lagune ra masih telet. Lah HP-ne Riko Ya rek mencet tut ngono gak saya ngetot ngono. Kok Aku dengarin kau dhewe nang Mbak Se. apa? Kamu iya ora melu tak kae. Apa nih diwene? Tek ora melu. Ora ana sing nggawa aku kok. Nggowo ki. Duta apa tau nggowo kuwi? Tahu. Lah iki nggawa dhewe sing awas. Ora diwaca pancene kurang ajar. Iki nek rumah. Wah aku sar. Mbak golek urute. Golek tawakone. Mbak golek urute. Golek urute marung ngono ya ora didelok kurang ajar. Jenny, I've been there a while. Kick all you about the crown. Now we're back and touching down. It's the king of the town. On the streets to the crowd. Take this. 가져 둘 때 모든 걸. Yeah, we coming for that. Bola aku apa itu rencana nih karir ales. Apa nih ini? Lirih ki. Jatan nih ya. Gur kalem. Rumah dewe. Ayo men. Jual lah. Kurine Jangan wis ngono TV. Ya dewe kayamu nih. Lah piye kok diseneni wong to, Mas? Sekali nggak timbul di sini bener dirimu seneni akan seneni. Abot iku kok. Wis ta ayo. Jalan guys, setelah kenyang kita jalan-jalan. Tapi jalan santai ki anjir. Iya, enak. Apik kan? Apa akar? Kare. Bentuk akarnya berkelok-kelok. Kayak anu ya? Kayak pas anu ya? Tapi akeh-akeh apa pohon-pohonan ning Hongkong wis ratusan tahun. Ayo, Di akar. anu iki kita pikir sama